Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seramat tentrem saking Gusti Kang Maha Wilasa tumrapa dumateng kita sami salam sejahtera. Sagungipun tamu kakung Sora Putri ingkang winantu krayan Prakabdang Tresna budha ingkang dhateng hormatan. Ugi bakatan mekunjuk dhumatipun para sesepuh hadi sesepuh ingkang nganggung masti dhumateng kautaman. Tatamtu betekaton kunjuk dhumatipun pangembate praja satriya negara ingkang dados pandam-pandome kados ingkang pantesun darsana. Satriya semoga kita panjataken puja-puji dhumateng Gusti Kang Maha Wikan sakawit panjenengan tasih pinaringan kasihatan panjang yuswa yekti ingkang ninggal tasih sami nuha menapa kang dados undanganipun nggih ingkang hambugati nggih Raka Madami jenengipun Mbak Ayu Nurul. Kanthi inggih menika adicara wisuda hamiwaswi putrinipun kang paring asma Nimas Ayu Nindarani ingkang sampun pikantuk jatuh krami nggihipun Sang Bagus Muhammad Andi. Lenggah kakung Sora Putri saderepipun adicara ingkang lenggah menika kaperwakan menika mijilipun temanten putri saking Tepas Wangi tumuju ing sasana Rinengga. Mas tintingan leleng miyose sang nata mengke dhaipun wonten liliren nggih. Alang monggo Ibu Jurias samangta ing gati sawendhetire angapit nggih menika Rama Ibu temanten tumuju sasana Rinengga. Halalang miyose sang nata Sinowati Sinowati jagat mati Mbak lumembak ing segara balelomop hambrengeng balelomop ambrengeng maweta dendeng-dendengan Mas Tarmin monggo dipun saweten ililirin Mas Tarmin. Binarung ilir-ilir amyak swasana ing bale winangun temanten putri kapit Rama lan Ibu kadherek wonten sasana Rinengga. Sinten tong kang dados terengipun lampah nggih menika Sang Bagus Ali ingkang wijil sakilan atas Kote Akadipaten Madiun.
katon suminar cahyane temanten putri kadya bedhari kang jawantah tune wonten ing alam pepodan gondo arum angmiyak swasana ing bale winangun tanggapi sasmita cucoipun lampah amraditi saking nggih menika wonten ampen buga jenar dalempun toya wening kanthi kapendhet gambaripun yekting mangke wekasanipun dadosa ing pangipun klimput rikala ing mangke sampun nyusa ing pangajab sajronipun telenge nala ramalanipun namun nuwun maneng Gusti Kang Maha Wikan yakene ndriya namun nuwun maneng Gusti mugi temanten putih enggal daya-daya pinasih nggih menika golek kencana ingkang purih reging sasana bale wisma sagawit sampun sewanipun saking Gusti ingkang wastanen wah ayune jodoh tampun katampi den kalenggah menika mlebet wonten ing hanggonipun temanten putri Mas Ayu nindarani ugi biyenipun Sang Bagus Muhammad paripun nolong tinampen dalem buku jenal unjukan tirta wening tanggami saswita dene cucukipun lampah nggih menika amrati sakilung tinampenipun inggih menika wujud inggih kawastanan Kalpataru Dewa Ndaru ingkang wonten ing laladan menika nggih menika Depor paripun ulum tinampen katanggiripun ingkang ambuh gati tumuli ing mangke mlebet wonten sasana balewo sakpuluh ing mangke wonten acara inggih menika panggih temanten Sagung putam kagung sarputing kang winantu karan kadang susna ing wekasanipun gatos ing mangke menawi wonten pratandanipun temanten kakung saking gawinipun tasana renengga yekting sampun wancinipun panggih kasuwun ing mangke benipun temanten kangge pasarmatan kasuwun para tamu ndang sedaya dodo jemu saking palanggahan paling hormat dhumatipun temanten semoga kunjuk jembetun temanten saling semanten putri dalanipun ramalan ibu dalanipun Mas Dami dalanipun Mbak Nurul daya-daya tumuju wonten sasana panggih wonten dalem kanthi lolonan temanten putri kapita malan ibu ugi kadharekipun putri Domas tumuju wonten ing sasana panggih kapratisake njenenganipun Ibu Juri Rias para pujaga agung sampun paring casmita bilih panggih temanten badhe kaperwakan pramila kadang-kadang Arwanda inggih mucah panglibur andharaken adicara budal petema kembang mayang derepun lung tenapen dahar kebuli bejana nggih menika kasiget